Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi cetuk. Iya, aku digoreng ganteni. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D ini wae ingkang Terus saniki sik terima tamu, mungkin disuruh ke sini lagi. Ya, Pak D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Masa apa kuwi jenenge guru? Guru tenan kan? Guru tenan. Bayu. Sama iki ngapa ta? Bayo, masa guru tenan aku tren sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong. Lah iya. Wis kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo ora rasa dadak ngidek ngopo e? Ora, mandek ora loro enak Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Anke dikuwencet lho masyaallah.